الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. سورة خير المهدون عليهم وعلى الضالين. Terus niki napa niati nggih dawuhe Mu'adz bin Jabal niku ta'alu bina nu'min sa'atan. Terus Mu'adz bin Jabal teng riwayat Bukhari sering dawuh, ayo rene moro aku, ayo do iman bareng-bareng. Terus ngaji kados ngeten niki termasuk nambahi napa iman. Salah nama itu berat. Ah, mulane pangeran niku nama wae dipikir. Mari kula nate ngaji teng Bukhari niku. Nak kanjeng Nabi guyon, sahabat itu kadang ora paham, nak kanjeng Nabi sing marah, menjen Nabi. Ya pancen sahabat yo menungso ge, sing sering ora paham. Di barbar ora tau kak ora tau kagum. Sese Nabi sing marah, ala ta'jabuna kaifa yasiru fawqahu an li satma quraisin wala ana. Ini hadis Bukhari. Hei para sahabat, kowe kok gak tau kagum, kena apa jenengku Muhammad? Nggih boten kanjeng Nabi nggih biasa mawon, temane dipilih ora pangeran aja repot. Ini loh dari Nabi Muhammad. Nabi ya lucu. Aku dipilih no jeneng Muhammad dan musuhku bingung. Jadi pangeran bela aku nganti jenengku dipilih no sing bingung no musuh. Maksudnya sebuti kanjeng Nabi kenapa bilang? Kuero aku dijerak no apa be pangeran. Ya Muhammad. Muhammad nanti terjemahkan orang yang dipuji. Iku Abu Jahal Abu Lahabnya bingung tenan. Anggap pemisoi jancok Muhammad. Tapi nanti terjemahkan jancok wahai orang terpuji. Lha yo ajeng aku akhire sahabat guru mah tak kakek iya pinter tenan pangeran. Pangeran. Dadi pangeran saking pintere jeneng wae dipikir. Ya iku jenenge Nabi jeneng sing bingungno musuh. Merko nek Abu Jahal pemisoi jancuk kowe Muhammad. Nek diterjemah jancuk kowe he orang yang terpuji. Dadi anggere Abu Jahal pe ngamuk. Wo iki ana wong nganti konflik ngene gara-gara ajarane wong sing terpuji. Wong bingung. Ya iya wong kafir kures itu bentrok gara-gara sitok iman sirok kafir akhirnya konflik horizontal dan konflik horizontal dari Abu Jahal bolak-balik ini gara-gara wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal tanya piye to aku iku ngenyak Muhammad kok amane muni orang-orang yang ter. Lah iku jare Kanjeng Nabi nyeling ro sahabat, kowe ora tau gawok mbek Allah milih jeneng kowe. Kan ora paham yo. Nggih mboten ya Rasul. Ngene lho, pangeran milih jeneng kowe sing bingungno musuh, ya aku anggar mongso apa yang mangkel be aku bingung, mereka tetap nyalo aku ya Muhammad. Ya enggak, misalnya orang kafir gelem-gelem kan, ya Muhammad. Kue kok gawe ajaran anyar, berarti nak terjemah, hei orang yang terpuji. Jadi bingung, akhirnya sahabat, iku hebatnya pangeran. Nak milih no kekasih jenenge wae dipikir dipilih. Rakyat kue cukup jeneng rakaru-karuan. Kadung keliru tapi kira Nabi keliru ora apa-apa. Artinya gak perlu dipersiapno khusus wong ora napa. Ora Nabi. Dadi ora usah terus jenenge dilelek-elek tetep elek wae. Paham sih kula maksud. Mulane iku teng hadis Bukhari ala ta'jabuna kaifa yasrifu wa anni syatma quraisin wala anaku. Nabi terusno. Yal'anu namudzamman wa yastamu namudzamman wa ana Muhammad. Jenenge wong sing dipisui kudune orang yang hina. Mestinya mereka mengatakan ya mudzammam, he wong sing hina. Tapi kok malah nyelok aku ya Muhammad. Mestinya Abu Jahal nak nyelok Nabi Muhammad ku ya mudzammam, he wong sing hina. Wong Abu Jahal kok nyelok musuhe muni. Ya Muhammad ya wong sing terpuji. Akhirnya Abu Jahal suatu saat pinter yang ngutang Muhammad itu ya mudzammam. Ndi mudzammam ning ndi? Wong sing takoki muni ora ono ning kene mudzammam. Anane Muhammad. Ya maksudku Muhammad, akhirnya tetap muni Muhammad kan. Maknanya Muhammad wong sing. Iku Kanjeng Nabi. Dadi jenenge dipilih nang pangeran. Ngerti ngerti mau ditiru Mustofa barang iku. Lah mulane aku ora trimo. Kula cara di hak fatwa iku jeneng Mustofa tak haram. Tapi kula ora di hak fatwa. Piye-piye wis kadung akeh. Ya wis kadung. Tapi tak jamin dihisab sampeyan. Tapi ya ora apa-apa, Pangeran Rahman wis tetep selamat insyaallah. Ngono-ngono wae. Tapi aja terusno men ade anak bojo tiyang. Kemanane Mustofa wong pilihan jebule sekolah ra munggah kan yo. Dadi mokoke bingung men. Paham iku pangeran. Terus saiki Karbala. Karbala nggih nonton critane. Sayyid Husain itu cara sampean dikabulut ditemu di ditakdir kabulut ditemu di tengkar.
Iku Said Husain itu diminta datang oleh orang-orang Kufah dan mereka mengklaim akan membiat beliau jadi khalifah. Karena Said Husain butuh Kanjeng Nabi, khusnudzon mawon, serap pikiran macam-macam, beliau yakin bahwa orang Kufah itu baik. Dan ketika konsultasi sama Ibnu Abbas, berarti sama pernah mbah, karena Ibnu Abbas misalnya Kanjeng Nabi, Ibnu Abbas kan Abdullah bin Abbas bin Abdul Muttalib, Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muttalib. Sementara Husain itu butuh Nabi, berarti mbah misalnya, kenapa? Ya mbah misalnya. Sayyid Sinten Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ngendikan Yabna Ami Al-Kufah Latafi. Jadi nganggo nama wong Kufah itu Latafi, wong Kufah itu raiso nepati. Tapi Sayyid Husain masih percaya, masih pede. Hasil akhirnya beliau berangkat. Ketika beliau berangkat sampai dekat Karbala, delalah aku takok. Ya delalah aku takok. Takok yang ngeten. Aina hadal manzil. Takok ambek pendere. Cung iki tok endi? Mereka jawab, haga Karbala, niki Karbala. Niku Sayyid Husain langsung ngendikan, haga karobun wa balaun. Karobun ku susah, balaun musibah. Delalah beliau dibantai, dikapunduti ku teng Karbala. Lah iya kok delalah, maksudnya sing dadi tragedi sejarah jenenge desane ya kok Karbala. Sing maknane karobun wa balaun. Jadi artinya pangeran nak gawe jeneng wis wis delalah kejadiane ngono paham sih maksud. Lah iya goncopo delalah disik-disik jenenge ya Karbala. Paham sih kalau maksud. Karobun wa balaun. Karobun iki susah, balaun iku ben delalah kabupaten Said Husain ning Karbala. Yo Karbala tenan. Nggih napa? Nggih Karbala tenan. Bener-bener napa? Teng hadis nggih sami, wonten kabilah niku jenenge Aslam. Niku sedurunge Nabi dadi Nabi, jenenge kabilah kabilah Aslam. Nggih ana kabilah jenenge Ghifar. Delalah wong dua kabilah iku wonge api-api. Ketika Nabi dadi Nabi terus do Islam. Mulane Nabi yo arek ngendikan Aslam salamahu wa Ghifar ghafarahullah. Wong Aslam dislametno pangeran, wong Ghifar disepuro pangeran. Ana kabilah iku jenenge Usayyah. Usayyah iku delalah masyarakat itu nakal sampai membunuh utusane Nabi. Mana Nabi ngendikan Usayyah asad Allah wa Rasulullah. Dasar Usayyah penggaweane maksiat. Ku nunjukno nak pangeran iku kabeh iku wis dipikir. Delalah yo kejadiane ngono. Paham ya delalah. Iki kejadian. Iku disebut wa allama adamal umpama wong gak salah nama iku ora ana wong musyrik. Mergo darani Isa basyarun, darani watu yo hajar. Gara-gara salah nama Isa darani ilahun, watu darani ilahun. Akhirnya salah nama diakibat salah tahu. Salah tahu. Juga ada wong mbek bojo wedi gara-gara muni garwa sigare nyowo. Wong ora ngrungokno bojo iku belahan jiwa. Berarti nek bojo mbok pekat jiwa ilang separuh. Ya akhirnya berlebihan. Akhirnya wedi bojo tenan. Nek cara bahasa Arab ora bojo bahasa Arab zauja, zauja iku pasangan, ajene pinggire ora ya ora zauja. Ngono ae kok angel. Mung coba kan ora darani bojo iku. Karo jare sigare. Sigare nyowo kok tukaran terus. Kadang ora sing tiyang wingking, maksudnya apa meneh. Badhe rembukan mek tiyang. Aneh-aneh, terus pokoknya bahasa itu nak keliru itu berat. Ya nak keliru itu apa? Melalui orang itu ngawal tauhid itu sebagian faktor bahasa. Melalui nabi-nabi nak berkata apa? Inhiya ma ta'buduna min dunihi illa asma'an sing sammaitumuha antum wa aba'ukum. Kamu salah menyembah itu karena salah memberi nama. Akhirnya anda menyembah sesuatu yang salah. Diawali salah memberi wong Isa kok diarani pangeran. Akhirnya mbok sembah. Wong Isa mbok arani manusa. Ya contoh gampang ngoten niku. Nabi Isa rawono nggene jenengan terus sugoi sate ta sugoi es teh. Bar iku ngunjuk. Mosok kaya muni, alhamdulillah oh pangeran tersodar. Mungkin enggak ada bahasa seperti itu. Enggak mungkin kan orang pasti bilang alhamdulillah Nabi Isa yang manusia makan. Dan dengan bahasa ini enggak akan menuhankan nanti ra bayar sih alhamdulillah wau pangeran utang kula. Wah malah perkara. Malah peron ana pangeran. Lah bodho misale gubal lata. Lata yo tau tenan.
kena bledek, kutung, kena apa terus Masya Allah pangeran ini berhodol. Ini masyur, ada orang bedui, api itikaf ini lata. Akhirnya masuk Islam, gara-gara apa? Pas dene itikaf iku ana luwak. Luwak iku nguyuh pas dase lata. Pas dene itikaf. Terus dene masyhur negara Citar. A ilahun yabudu ali salaban. Mosok pangeran Trimuduyohi luwak. Akhire dene Islam. Mos gak mutu pangeran iku Islam. Pangeran Uduyohi luwak. Lah yo mumpama awale ora usah ngono-ngonoan. Pokoke iki watu Mojokerto. Terus dipakai uang muntilan, terus dituku Abu Jahal, bar terus kamangannya, ceritanya ya tetap watu. Jadi orang-orang mikir asal usulnya watu langsung dianggap pengiran. Jadi anggere ana salah dimulai India illa asmaun sama itu.